Lae, lae. Begegek ugek sadulita hamel hamel lae lae ndara pepunden kula sesembahan kula ing arca pada ngantos dumugi ing delahan den ndara Puntadewa ndara Puntadewa nggih ndara Sada Dwija Kangka Darma Putra. Menapa ingkang dipun raosaken paduka mung tansah kendelan kewala. Napa nyumurupi dhumateng kahananipun jagat ingkang nyata kebak marang maksiat tilar dateng kautaman wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Den monggo keparengga paring dawuh dumateng kula pun Kyai ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan kaya dening kula pun Kyai Semar Badranaya Den. Kyai ya wamung marang Kyai Badranaya bakal tumuwuh ing kautaman kang sayekti merga Kyai nggone nindakake marang dharmamu linambaran tulus ikhlas lair kelawan batin ora kegubel marang pakarti apa wae Kyai ya wamung imane rasaning atining Puntadewa ya Darma Putra durung bisa ngrasakake tentreming urip nadyan kinemul bondo donya panguwasa nanging uripku durung paja-paja uripku durung bisa ngrasake katentreman aku kudu kepiye Kyai nyuwun pangapunten Den naminipun tiyang gesang kala wau yen kepengin ngrasake katentreman niku wonten 5 perkara darmane siji winastan waspada bakal nyata ingkang angka kalih titi patrape bakal wicaksana wening ciptane niku bakal waskita lereming karep bakal ayem leremping pepingin